jagat Dewa Bathara ingkang putra pun Durmuka badhe nungsung kula pun Durjana Sembilan kula pun Durgempa nungsung werta Mas kula nungsung werta Mas kowe iki ya jan agek teka kuwi alangan meneh aku nek ngrasake Durmagati ki arep sregep esuk kapan panjen anak-anakku Kurawa ki saya suwe-suwe saiki saya keset aku wis mbuktekke dewa Sengkuni karo Kurawane kok mah dhisik Sengkunine Sengkuni tengok-tengok nang kene ora ana sing wedang nganti tuku es barang kok. Kurawane teko ki malah ngrentil-ngrentil. Genan nek oleh jatah ngombe mangan ki nek karo Kurawa pirang-pirang kok malah teko ngeri-ngeri. Wetengku nganti. Ana sing leke iwak kirik. Monggo aku ora doyan. Saya Durmagati wis boleh teko keri sing ditakokke dhisik dhewe nggon enuk. Lah kayang yo ado kok Mat, kadikono kok ado. Ora ado nggonku karo nggonmu. Pokoke iki pancen jajal iki menyang ya iki lah. Randek kuno kok njaluk genep. Ngono dadi lepon iki. Nggir Dursusena kula, Mas. Jeneng para kabeh wis padha uninga yen to dina iki anakku lanang Dursisena kang minangka dadi percal ngarep. Cucuke ngaduit amarga kepara nyata yen to Raka Manggir Prabu Duryudana sawise nampa aturku bab sedane Sinuwun Mandaraka tintrim penggali jagat Dewa Bathara lajeng kepaipun paman Sengkuni kula ing supados ngruwini iya mengko aku tak bali ana Plasa Jenar paring dawuh marang anakku si Antisura Surabasa ingkang wektu iki kawisuda minangka senopati. Iya, Mas. Yai Durmuka Durjaya, kula kowe tak parengake bisilaku budhake para wadyabala. Supaya siaga tata-tata mlebu ing alas Kurukshetra digempur barisane wong Amarta. Sedika. Durmagati karo Durgempa minangka kanggo kekuatan angamping ajine senopati. Wah pun mboten perlu kuwatir, Man. Pokoke beres pun wae. Temenan. Ae cuman. Mboten perlu kuwatir. Nek ya mengono to apa? Nggih ti. Durmagati kader kepayuk po karo ti ora. Kula kepareng njaken para wadyabala sing ati-ati.
mawur katon lir sang mangawur-awur tinon tengaraning prajurit kang maguru gangsa Togok nun karo milu. Kowe banjur nututi aku, Gok. Nggih. Saking wedi-wedine awit tanggung jawab. Ayo to, Lho. Awit rumangsa tau dicucuk kaya tak men-menke ngono. Nek ya untunge iki saiki wis ora macet wis ganti bebek kok. Sakmu dhewe. Ya nyilih. Nyile kok omong-omong. Nek tegese iki ora repot kaya wingi kuwi ngono lho, Kang. Ha iya. Mangsa gek campur kanca pirang-pirang kok tangane gemuk tok. Nek iki mau ora iki mau. Ayo syukur anu lulung aku wis ra utang lho iki. Wisan. Wis tok beresi mau ya jenenge wis sak. Wis pokoke karek andum selamat dadah. Iya. Syukur nek tok utange meneh. Saking geleme. Sumurpa dina iki aku didhawuhi marang Koko Prabu Gobi supaya aku dadi cucing ngajurit ingkang diangkat minangka senopati. Ora ana liya kejaba mung putra ing kepatihan Plasa Jenar Raden Antisura Surwasa. Oh nggih. Kula pun ngerti anake Sengkuni to. Iya lah nggih. Mun niku bocah rada patuang. Monggo dasar bocah loro niku pun kondang kaunang-unang mati siji, angger sing siji urip isih iso diarep-arep uripe. Duwe daya apa, Kok? Kula dhewe mboten ngertos. Tegese iki piye to, Kang? Mati set, yuk dilangkai sing siji, sing mati mau urip meneh. Aku kaya iya. Apa mati sekan ngertok langkai ya urip meneh. Ning turu. Wong kuwi mati kleset ilang nyawane kok njur reka-reka wae ora. Yen pancen mekaten monggo kula dherekaken daya-daya kula mangke saged ngertos kawontenan samunipun paripurna kula gek ndang ajeng wangsul. Kok kesusu-susu bali ngopo to, Kok? Kula kira pun suwi mboten tau weruh ngomah. Dasar pun nampa ganjaran saking ingkang sinuwun menika wau. Sing tak arep-arep niku ming liar bali. Mengkono. Mangke mindak diajeng-ajeng kalian kanca setri. Kanca setri sing teng griya. Bojomu loro nggih. Pancen reka-reka nek togong ning kamare niku werna 3. Dadi upama arep pertemuan ngoten niku ya sing mlebu dhisik kuwi mbok tuwa kuwi ya rembugan karo mbok tuwa ngenani bab situasi ngono. Iku nek mengkono yo ganti meneh sing enom mlebu rembugan. Dadi wong loro niku rembugan dhewe-dhewe mengkono. Wis tale turu suwi ora teko-teko bos mlebu mambokne. Arep bukan apa? Sing ora. Makler mbokne. Kok ngono kok ya domongke. Lho, iki tale lepas ki kok. Kowe melu karo aja kesusu-susu bali. Bisa ngerti papan padungan pinanggih karo keluargamu yang ana nyatane wong ngamarta tumuwing pati. Nyuyung. Yen panjenengan mboten kenging kula prisa nyumanggaken nek janipun panjenengan menika kula iman. Angger Senopati maju mati, Senopati maju mati kurangane napa? Rikala semanten Prabu Karna ing Awangga.
kirang menapa rikala semanten inggih sinuwun Mandaraka Prabu Salyantaka. Niku pun pinjuling apa-apa mrajuling ngarep iwa semanten kaya tiba apes. Napa malih namung sampeyan. Saya Durna. Iki Kumbayana mati ya? Mati. Wis ora ana sing jahil iki ya. Kumbayana mati ora ana sing jahil. Coba sing mangkelke mengkarek kowe wong penjahat. Kok mah mantuk-mantuk. Tok nek apa-apa aku manut wae watone mengko aku tokne dhuwit. Oke, laku kok monggo kula dhewe yuk. Yo. Sinengkang walisan kang walikat gudhek wak simbar aja wang malang wentesnya kang sir hati-hati mandek leren ana dawuh apa iki Cuk ana dawuh apa iki Cuk mbok le nambur ki ora seru-seru trembelane ngerti ana dadane lara kok waton iso ngunekke wae tak lawan aku wedi kowe ki nek kira-kira krungu swara tambur ki ning dada ki ketir-ketir. Api malah minggat to kono. Ora ana paedahe. Mangke to Raden Durmuka menika wadyabala badhe dipun dawuhi dhateng pundi. Sumurpa atas dawuh ngendika dalem Koko Prabu kowe kabeh kadawan robos ana ngalas Kurusetra gempur barisane wong Amarta. Pakuwane wong Amarta kang dedunung ana ing Randu Gumbala. Banjur ana glagah tinunu Randu Watangan resikna. Rawi-rawi rantas malang-malang putung awit ora nrimake marang sedane swargi Rama Prabu Salyantaka. Wah, pancen wong Amarta keparep. Janjana Senopati maju mati, Senopati maju mati. Lajeng kepareng kula sakmenika simadya tata-tata dandan
kaprajulitan aja nganti nguciwani kanca dandan ayo kanca dandan sat bedetet besual trincang teplak krusuk sing teng rusuk ya nganu kok niki nglempiti plastik bendi tengara mangkat donekake anggone nata gegaman aja nganti padha klera-kleru ditata sing kanthi teratur aja nganti mengko ana apa-apa ngepok kancamu dewi kanta sing nyekel keris jejer keris sing nyekel pedang jejer pedang ya sing nyekel panah jejer panah sing tumbak jejer tumbak sing nyekel bedil jejer bedil sing nyekel karaben jejer karaben sing nyekel kanon ya jejer kanon yo dadi aja nganti padha klera-kleru mengko upama para gawe ora sandadak dikemandu watos ana gendera kumlebet penantang perang genah nek wis senopati tekani nek perlu tantang mingkar ngendi sing tekani pati sing nyekel pedang ya medangi sing nyekel bedil ya bedili sing nyekel keris ya ngerisi sing nyekel tumbak ya numbaki ya sing nyekel karaben ya ngrabeni sing nyekel kanon ya apa mau ayo kudu kaya ngono kuwi kanca dadan ayo ngerti ayo mong tir leng nek kok ngono kuwi nyumpret ngundang waranggana sisan rembelane iki sompret perdu manggo gawe lagu gendulak-genduli. Ora sembrono nyumpret. Kok aku sing tok amuk-amuk. Lah dolanan sompret kudu aku sedulur bakul pelembungan. Mulai dodol kok ya nang anding perdulit baris ngono. Kang le dodol ampun teng Kang. Samane ngunekke cuwet-cuwet niku ngregoni kula nyekel sompret tadi kula dosa kanca kula. Ngalirno kali dodol Kang. Tulung toden dipikulke. Wis. Prajurit malakon mikul pelembungan. Monggo sipira? Keparang kula mlebet wonten wana Kurusetra sing ati-ati kanca ati-ati aja padha leno kaprenane. Malang putung rawi-rawian tas ketok wadyabala ing Ngamarta apa meneh wadyabala Wirata. Gaman sing sekirane iki adoh bisa tekan tumuli ditembake mrih mungsuh padha tuwing pati kanca mangkat ayo mangkat hati-hati lho, Cok. Iki ana alas kang gedhe. Aja nganti njrimpung titiane para piyayi. Aja nganti jengklokake marang titiane para bendoro. Dalan-dalan sing kira brenjil kuwi dipapral, sing legok diuruk, sing sikare gunung manglung, dalan nek perlu ya digempur pisan. Ya kanca ayo padha temandang. Kawi sing gedhe padha dirungkatake pang-pang sing ganggu dedalan kudu dirampali. Lah kowe iki cucul kaosan sport ora nyambut gawe gek ngopo ngono. Wong teko dok ora gek temandang gawe cucul kaosan sport mah ilir-ilir. Omongno karo kepalane ben dilongi.
Aja nganti kelayatan sing nyekel kampak wadung petel dandan linggis glaco pacul. Lapang arit ana ngarep temandang kae maju bareng yo. Yo. Anenggi genti kang winurusita ucapo kang kena sinambeting cinarita ingkang pinuju lenggah wonten ing pakuwon glagah tinunu pepatih ing Grawati Rekyapatih Udawa kanthi kang abdi Bandrwajaya sumrambahing para wadya bala kang tinacak segelar sepapan ketinggal blabar pindha jaladri mungging daratan Andralir sang Puspitarum Katiuping samirana amrih
kandaning sekar gadung mangambar kasiliring sammirana Estungkara jagat manik raja diwaki Drwajaya kula nuwun wonten paring adhawuh Gusti Patih Andangu dhateng ing abdi dasaku ora ana kang padha ngujiwani para wadyabala ingkang kadhawan tunggu ing pakuwon Glagatinunu engetipun ingkang abdi kados sedaya sampun semadya wonten paswanan boten wonten nglirwakaken dawuh menawi dalu tansah ginakaken kawaskitanipun yen to rina ketingalipun sampun semadya tata-tata sakwanci wonten parang muka parang pamuk saking negari Ngastina. Rikala dina kapungkur. Ingkang nyelirani maju ana ing paprangan malah kelebu pepundhene wong Ngastina. Panjenengan dalem ingkang sinuwun Prabu Salyantaka ingkang seda ana ing paprangan wis nganti wanci surup surya. Awit yen ora saka pangrika dayane Gusti Sinuwun Ndarawati, tak kira tangelamun yen to ana ingkang bisa ngendih marang kasudibyane Sinuwun Mandaraka Prabu Salyantaka. Ih, kasinggihan Kirawati. Nanging gandeng kabeh mau kagawa tekan wis titiwancine tumraping kono wis ginaris kersaning dewa. Ana sangkan parane saka kawicaksanane Gusti Munata Agung. Sawise Prabu Salyantaka seda banjur para sesembahmu kumpul sowan ing kraton Wirata katimbalan marang Sinuwun Prabu Maswati. Aku lan kowe kang kapatah tunggu ana ing pakuwon anggunake kawaskitan mbok menawa ana dom sumurping banyu. Kasinggihan sanget istunipun ageng panuwun kula rinten pantara dalu. Mugi-mugi enggal paripurna peperangan menika jalaran sanget pangajeng-ajengipun sedaya para kawulalit yen to sampun dumugi titiwanci. Purnaning peperangan menika kados menapa kamulyaning sedaya para pepundhen kula ingkang nembe nampi kamukten negari Ngastina. Iya, kaya mengkono mau kabeh ora bakal sepen ing panuwun. Mekaten Rekirwati. Sikra mangrakiting nawang sasangka majarana jagat nyogang inarya momong ing sarira tunggal eko tunggal watabu kang gumingsir mulatalir ombak ing samudra Carita nembe kewala imbal wacana sang Nindya mantri muka pangarsa Ndarawati marang abdi Mban Drwajaya. Sigeke kang samiya imbal wacana nggih ingkang kepelajar ora kaya pisuwanipun abdi candhak tolak. Alok yen to pakuwon wis jinaketan para wadyabala saking Istina.
Pengedukan ira mulat sang nara pati Aduh Gusti Patih Gedrawasan ana apa emban ingkang ngadhep ana ngarepan aku iku lho kang abdi emban ketuk lindu ngaturaken kawuningan bilih pakuwon ing lagat tinuju cinaketan Wadyabala kula mboten badhe pangling kumlebet ing gendera terang yen menika gendera Ngastina sampun ngrisak kawontenan wewangunan ing kanan kring pakuwon wah keparat ora patut Badrawajaya kula Wadyabala kabeh didhawuhi siaga tata-tata sikep kegawen Pak Pedholeh Prajurit Sendika Ranjawati. Kurdos rumah panggang tekaping Prawandawa hati-hati lho, ana prajurit methuk kawake dhewe sing hati-hati. Apa ki prajurit Wirata apa? Sing ana kene iki luputa saka Wirata, saka Ndarawati, luputa saka Ndarawati, saka negara Ngamarta. Upamane ki prajurit Wirata apa Ndarawati apa negara Ngamarta, apa ora ana wong. Prajurit kok ngono kok didadekke prajurit. Nek didelok wong-wongane kira ketok kaya ngembus-embus. Kayak mongko klemar-klemer watake kok ora trengginas ngono. Oh, kowe aja ngina karo wong Wirata lan wong Ndarawati, Cok. Ketoke meneng-meneng nang nek ana para gawe kena dipercaya. Ora kaya wong nggone dhewe iki. Sing tenanang ming mata-mata tok. Jajal nek didelok potongane iki brengose ming cilik. Ning apa sebabe ngatasé brengos mung cilik kok malah wani mati? Nek wong ngene dhewe ana sing serai brengos kabeh. Ning malah gobloke ra ilok-ilok. Karena nek wong Ngamarta karo wong Ndarawati iki beda karo wong nggone dhewe. Nek wong Ngamarta iki angger tumandang siji tumandang kabeh
lara kepenak disangga wong pirang-pirang, bejo cilaka ya disangga wong pirang-pirang, nek nggone dhewe ora. Iren. Ganjaran nek cara Ndrawati iki ora ajeg kok setitik didum setitik oke didum oke. Ora kaya nggone dhewe ana sing ngusul aku nek langsung saka bose gembangan. Aku jajali wis. Ayo karang wong iki di pedoman dhewe-dhewe. Ayo pedomane pedoman satriya utawa pedoman penjahat ngono lho. Iki arep wadan-wadanan marep takon wong iki aku tak ngomong aku. Nek butuh wadan-wadanan mundur yo. Do poyok-poyokan sak amohe lambene. Nek takon yo gek takoni ngono. Kowe senengane cok moyoki. Lho ning bener apa ora? Nek bener ya bener mbok ora banget-banget. Aku ora oleh melu kene ora apa-apa aku tak lunga aku. Lumrah nggo dhuwit. Sak enake dhewe wae. Katoke suwek. Wong maju perang iki ora usah maca sandangan nek nyat bagusi nang omah rasane kene. Sandangan kok do diwada. Maju perang iki sandangan suwek barang ngono iki ora apa-apa. Nek nang omah sing amoh. Jenengmu sapa? Yen kowe takon karo aku Patih Udawa kowe prajurit saka ngendi? Saka Ngastina. Kowe aja nang ngarepan Patih Udawa. Kowe patihe sapa? Prabu Puntadewa apa Patih Prabu Maswapati? Iki wrangka dalem Ndrawati ingkang ana ing kepatihan Durakandang. Ora baen-baen lho Patihe Kresna lho. Kresna ki Ratu Waspada. Bisa kelakon awake dhewe kene iki dheweke ngerti tak kandhani. Alah, dadine wong kok lamu kebangetan tem rasa wedi-wedi. Kaya menungso awake dhewe menungso. Dadi sang sasi 10 dina rewel temen. Nek kan aku perhitungan ya modal tenan ngrewel kuwi ora. Kono-kono mengarak nyiwara mergo kancane akeh. Jajal saiki kowe ijen karo kae kancane kae wani apa ora? Janjine piye rek ngono? Senengane cok gambleng kowe iki ora usah metu coba ya. Ayo. Waduh kerengan-kerengan dhewe nalare. Wong ngarepe musuh kok padha tantang-tantang karo kancane metu jaba. Patih utawa ing pringgake becik bali aja bacut lakumu. Kowe wani ngejag-jag pakon glagah tinurut tela yen to jeleng urip ana mercapada. Ora gelem semingkir kanthi ora gelem gulung gendera aja takon desa tak dadal bali sampe lah. Ngemping lorong gigi pati njaluk mati arang teranjang drone. Percaya apa ora? Ambakno ming patihe Bathara Kresna ning ora kena digegabah. Ngendi pedhangmu ana sing temama, ngendi tumbakmu ana sing temama? Ya kuwi watake wong Ndrawati Wirata karo wong Amarta. Ketoke menang-meneng ning nyatane kulite ora tedas ditamani begaman. Jajal kulitmu kene. Tak jiwite rak mlicet. Kayake duwe ngelmu magic kaya. Sapa sing mbluk aku kuwi? Muni jijit ngono mang.
ki muni mejit ra glejit. Sing jenenge ilmu ki nek awake dhewe ora nyandak. Nek wong Amarta ki soalé ahli tapa dadi ora kena digegabah. Mandine ilmu kuwi nek gentur tapane. Arep kowe duwe ilmu sing tiring-tiring kan nek wetengmu ora tau tok ngeleke. Mandi saka ngendi gedhe maca pomik kae malah. Ilmu ki akademi selarik long-rarik tulisane dilakoni pancen ana nyatane sing mandi kuwi lelakone. Ya kuwi sing jenenge poso lahir terus sing batin. Nek wong Istina ora ana sing kaya wong Ndrawati wong Amarta. Agek ngelih 2 jam kelintiran layangan mayeng-mayeng kok. Ana sing tegel nggaruk tek kancane barang. Iki ki arep perang Partrigis. Gandeng ditumbak ora temu pedang ora temu tamake mimis Kalantaka tembak saka kaduan. Ayo. Aduh, mati aku. Aduh, semplak dadaku. Walah, setanganku sempal. Iyung aduh, sikilku lunga kabeh. Oh, mbokne ora alang ujure wong lanang. Kaya ngene rasane wong dadi perdri kok malah enak dadi wiyoga wae. Aduh, ilang mripatku yo ngalayung, ilang irungku. Aduh, pedhot kupingku. Yo ala ilang ilatku ala. Yo aduh, pedhot ototku. Ora perdi pirang-pirang kok padha nandang tatu. Kowe dikapake, aduh, pinanggih kalian Patih Udawa. Kula tumbak mboten temama, kula pedang meleset, kula tebi tembak saking katebian Mas Dedel. Duel mboten kanten-kantenan. Ah sebabe apa? Jalaran panembak kula mboten ningali ngandhap wonten tiyang brangkang-brangkang nek potongane ngoten mboten kalap gundul. Malah saged nguwek-uwek kulite wong pirang-pirang.
kok terus cancut tali wanda. Nyandak bedile kanca kula siji mboten ditembake dipentung-pentungke. Niki geger kula suwek-suwek aduh weteng kula dedel-dedel kados ngaten. Miloro ya miloro nimbo aja banget-banget aduh larane kaya ngene aduh. Kowe sing ora iso apa-apa kuwi dikapaki. Kula disikep. Aduh, dienyet-enyet. Dicolok mripat kula, dicuwak irung kula. Disuwek lambe kula. Didodok-dodok kula, didak weteng kula. Dibethot. Kula disikep. Aduh, dienyet-enyet. Dicolok mripat kula, dicuwak irung kula. Disuwek lambe kula. Didodok-dodok kula, didak weteng kula. Dibethot. Ilat kula bali munggah meneh. Nyimanggaken Raden kula mboten ngiat mundur tak tandhani keparat prapat. Katri gumulung mangrempak ing wadya Magiri rero nang gono ronang gono gawe gelar sira wang-wang ora bakal pangling Udawa iki iya dasar kepara nyata durmuka kowe wong Ndarawati kok dadi wani cumondhok ana glagah tinunu wis kowe arep mukir gelem ora gelem kowe genah yen netra pengawasane wong Ngamarta iya apa ora ora tedeng aling-aling mapan iku kalebu pepundhenku apa ora ngerti pangayoming para Pandhawa sesembaku Sinundrawati yen kena tak pringgake becik durmuka kowe bali sak rombonganmu aja ngreget-ngregeti mripatku mongkok atimu gembelo mestakamu keparat njur dianggep aku blereng ndelokke wandamu aja maju mbok iki bareng merak tebak dadah ora mutah ludrak sembah tungkamu aja mlebu babu
katon lir landheping Trisula Welas ora patut banget sing jenenge Udawa pancen trampil trengginas. Ayo maju mrene. Iya. Aku aja tanggep kalah. Ngaso iki. Tangi bretake jago tarung lubuk nantang toh. Nanging sumurupa aku nyekel gaman ora tak tami kikir tak tami dodo. Antem kentesku ora diadi lurus siramu tak gurone kowe. Sangking ayuda mupus punang lir sang Pancandriya winangwar paningaling kang apa sebabe Dimas mlayu kapiyandhem kaya banjur larut cayamu bindi tinggalmu. Aduh Kang Mas kedrawasan. Wadya bolengi wonten glagati nunu menika ingkang nyepeng panguwasing pabarisan Patih Udawa. Wadya bola saking Sriwijaya mundur sareng kula tumandang piyambakipun meh keteter prajuritipun pancen lipet-lipet.
ana prajurit sing gundul Gop. Mongko lemu. Lipet endane bisa mumbul dhuwur banget. Mongko antem godho ora kena, malah aku dijegal buanting diblusuk-blusukke. Tiang pundi niku? Ndarawati, Gop. Panjenengan wong Ndarawati ki akal-akalane ana-ana wae. Ngono kan delok-delok musuhe iki kira-kira ditanding ngene iki menang apa kalah. Nek kalah cara model ngene ya ngene lekerengan, nek kalah lipat lekerengan ya model yo buruk ngono kuwi. Arep iso pencak kan disikep diblusuk-blusukke. Arep ngapa? Ayo. Kuwi tandinge kudu kowe kuwi, Gop. Kowe tanggung jawab apa piye? Wong udu Senopati kok kon perang kare-kare ngono. Udu Senopati ki gandeng kowe iki wong entengan. Sak enakmu dhewe ora. Kula sumanggaken wonten sampun Kang Mas. Anggenipun badhe nyingkiraken wadyabala mundur tak tandangane keparet. Katriku mulung mangrempak ing wadya makiri rero nanggana iki sapa? Takon karo aku Mban Drwajaya kowe ngaku sapa? Sentana Ngastina aku Dursusena. Aja nang ngarepan, ayo nek pancen perlu Janaka apa Werkudara kon ketok nang ngarepan aku. Ora satanding marang sesembaku aku geduga ngilangi nyawe ladar. Aja takon dosa kelakon tugel gulumu.
sangking ayuda ponange prawadya bala kang tinulung yang gumurung patut banget sing jenenge Udawa Trajan. Lambung saka kaduan apa awamu? Sepisan tak ngapura pindhana maju rene. Kelakon ketaman pusakaku Kanjeng Ecandra Bumi. Ora dadi bangke tak anggap guruku keparat. Prawadya bala katon numyang gumurung Drewajaya kula Kinopati bareng tak permanake pusaka ki pancen dudu sembaranganing pusaka. Malah prayoga aja nganti diadepake wadyabara glagah tinunusake digiring bali wae. Tatanan wis manunggal ana ing randuwa tangan. Aku tak munjuk atur ana pesanggrane Gusti Punata Agung ing Wirata. Matur yen Senopati ngestina nekani nyuwanggaken ndherekaken Widodara kula kepareng ngatur Prawadyabala aja kowe bocah cilik sing ati-ati.